ngancaraken pitutur luhur pedharaning Mahabharata kawedhar kanthi lampan Pandhawa ngayam alas. Ilustrator Agil Wahyu Kusuma, editor Firmana Setiabudi, kameramen Danik Rahmawati, kadongengaken King Abai Edi, pengarah acara Ibu Tuti Erno, sugeng midhangetaken lan mriksani. Ampak-ampak sumeblak pedhut suwa katyuping angin, sumirat soroting surya padhar sumunar kekencar angebet Cakrawala, maweh cahya abrit masemu kuning gumrining, awor ijo lembayung anarawung, gumrah saisining alam peksi-peksi samya ngoceh, ilang penyak nyang sikatan dara mbekur, tutut manggo jago turu aceluk-celuk kaya nggugah kang maksih dilem. Idang-idang samya mumpat anyenggut kupusing pang, obahing gegodhongan wit nagasari lan witing cemara, angrengga endahing alas kamyaka. Nanging tumrap para Pandhawa boten akarya sengseming nala kapara dados gugah sungkalaning driya persasat sebrit runtang ranting para Pandhawa lima ingkang sampun mandhing ngalas kamyaka. Nata agung Ngamarta Prabu Puntadewa kadhiraken garwa Kanjeng Ratu Pancali, nasak-nasak ngayam wana, tambuh-tambuh kang tinuju, sadaya-sadaya mandheg, sadaya-sadaya tumoleh anggep lampan ingkang sampun dumados. Menapa malih panenggaking Pandhawa Raden Bima Sena ingkang boten sareju mateng lekasipun ing ngraka ingkang remen main dadu, parandene boten saged tumindak kathah awit sampun dados kersanipun ingkang raka. Lamya namung gereng-gereng risang Bratasena tambuh-tambuh socaning driya. Menapa malih sangat bagus Raden Arjuna ugi jibeg manahipun. Tambuh-tambuh menapa ingkang badhe linakon sabeting alas kamyaka semawana kembar kalih Rayinaku lan Sadewa anggung tutmuntat lekasipun ingkang raka, ingkang persasat namung tansah kumudu kudu tansah mangun pasulayan. Surem-surem dewangkara kingken leramanguswa kang layon denyo ilang memanise wadananira layung kutem rahnya maratani rahnya maratani barep puluh madine nglakon iku mau sabab saka karepmu kang mberung kepaung ora kena dilikke dening sedulur. Mutut
saka kudanganing Hyang Bisma luput saka gegadanganing kandheng Hyang Bisma. Wit bocah kuwi digadang besuke dadi ratu Gung Binathara kang bijaksana limpating kawruh pinter ngayomi para kawula dasih bisa mbalekke kedayaning wangsa Bharata distun timen mung main kok senengmu ora jamak barep kelangan negara kaya ngene eling ngombarep negara tata lair kowe sing reh ning sing duwe kawulamu rakyatmu wong cilik ora anglik sing ora ngerti tentang dimpuling perkara sabab saiki dadi kukupaning Duryudana Tanurunga kawula Ngamarta iku mau dijajah dening menus para Kurawa kang sumungah sesungaran ngidak-idak nindes para kawula dasih kula Ngamarta kabeh iku mau kowe sing tanggung jawab ora melu-melu kowe sing ngunduh wisane cemplung lumane loka kana Unta Dewa Kakang adikku di kadangipun Kakang tak dodo sing luput dudu sapa-sapa nanging Unta Dewa mula kowe aja melu-melu kesengsaraning pun Kakang ya Yayi tak wilani Surakana padha golek pasutan ning papan liya sowan ana ngersaning kandheng Hyang Bagindo Matsapati apa nderek Kaka Prabu Kresna pun Kakang tak nglakoni wanaprasta iki ya Bima ya ora ngono iki malah tinggal langgang tolong mlayu ana ngendi tanggung jawabmu minangka wong tuwa sing alim sedulur ana ngendi tanggung jawabmu minangka dening ratu barep sampun Kakang Mas tuwas paduka nutuh dhateng Kaka Prabu Puntadewa dinten sedalu boten wonten rampunipun lampan menika sampun kebatut dipun lampahi ingkang baken monggo sami midak dhateng kanyatan samunipun mapan ing alas kamyaka menapa ingkang kedah kita tindakaken Kaka Prabu kami mulih Kakang Mas Bima menungso menika nggih namung titah salantah Kakang Mas badhe pinter mumpuni dikados menapa Kaka Prabu Puntadewa malah sampun kondhang Puntadewa kuwi getihé putih saking jujur krusing manahipun nanging namunipun menungso kedunungan lena luput lan lali saengga nindakaken sukan dadu kawon salebeting dadu negari Ngamarta dadi kukupaning para Kurawa Kang Mas pramila ketimbang Pandolima menika mboten rupa monggo sami nglenggana dhateng kawontenan menika Kakang Mas Kakang Mas menungso menika menika sampun pantok puntaning tekad monggo kita wangsulaken dumateng kodrating Gusti kridaning ati ora bisa mbedah kutaning pasti budidayaning menungso mboten saged ngungkuli dari singkang kawasa sadaya kala wau sampun dados kersanipun Sang Mahardika Ngrat Kakang Mas wah padu-padune wong sing cethek nalare padu-padune wong sing betul nalare isane mung nglipur awake dhewe wis adik-adikku para Pandhawa Arjuna Werkudara Nakula Sediwa kala dikaya ngapa tengraka iku mau Kakang sedulur tuwa kang pantes mbok bekteni lan panjenengane isih lenggah minangka jejering ratu nadyan wis ora duwe negara ya Yayi sinuwun iya Yayi Ratu kepiye Durawati gandeng paduka sampun mboten anggadhahi negari mboten perlu dipun penggalih babakan wangsuling negari Ngamarta prayogi monggo kundur ing negari Pancala kemawon sinuwun
sampun ngantos peper keluhuran paduka minangka jering Narendra. Kula menika raja putri Maharaning negari Pantala. Kula badhe jumeneng teng Pantala. Lengser kalengganipun Kanjeng Rama Prabu lan paduka sandingan minangka teng Pantala. Sinuwun kanggeng irim-irim arum kunjung merut nganan ngiring galak nyangkronging selo. Wong ayu ora kleru pun kakang duwe pasangan sira Drupadi semono tekad manggonmu kepengin nutupi kewiranganing Puntadewa nanging Yai pun kakang mau jering satriya ora kena tinggal glanggang tolong playu. Prayoga siadi wae kunduring Pantala adimu papat kantinen Drupadi aku tak nglakoni hukum buang iki nganti 13 taun kene. Mboten sinuwun. Kula menika wanita ingkang netepi pati brata menawi Kanjeng sinuwun boten kersa kundur ing Pantala. Kula badhe ndherekaken paduka ing pundi kemawon sinuwun. Nggih. Kok Prabu Pandhawa menika antiga sak petarangan siji tibik mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh. Ora mula menawi mekaten kersanipun Koko Prabu kula mboten purun kantun miring tindak paduka. Koko Prabu, yo aku ora tega. Aku yo nderek kowe barep nggih. Kula nggih nderek. Lampahipun bucal 13 taun ing wana kamu Koko Prabu. Dedem prabawaning ratri sasadara mandher kawuryan kan kuciwa memanise menggep sinateng dalu sinewaka sangya prakasih prandene paksa kegaan saking keng taranggana kang sumiwi warata tanpa salah Mo, bareng sik mo. Iya tole panjen iki wanti bedhug. Aja padha mlaku yen wanti bedhug tengange surya manjer tengah kaya ngono. Ora perkara kuwi iki aku gelem ora gelem njaluk tanggung jawabmu lho, Mbak. Loh. Arek kowe arep njaluk tanggung jawabku ki apa kowe iki bosku ngono apa piye? Ya ora ngono. Sampean iki piye to, Mo? Kok iso nganti pepundhenmu Sinuwun Prabu Punta terjebak main dadu ki janjane sampean ki kepiye? Lah kok sing mbok salahke kok malah aku ki piye to, Le? Wong sing lakoni iki Sinuwun. Ora ngono, Mo. Kowe iki kudu tanggung jawab lho, sebab sampean iku mau jejering pamong agung lho, Mo, ora mung pamong biasa. Coba. Gelarmu Semar, jenengmu Semar. Semar iku dadi ora bakal kesamaran ing bab apa wae. Lah apa ora mbok elekke? Nek mau main iku mau maranganing negara. Coba.
Badranaya, Badra Rembulan, Naya Ulat, Semar kuwi yen mesem sak kreteman bisa madangi jagat sak isine coba. Nayantaka, Naya Ulat, Takapati. Nayataka apa Nayataka? Hus, sambung. Dewa iki. Sing ngono jenenge Boga Sampir. Dewa nyarira titah kang umur dewa. Ora eneng lho. Menungso duwe gelar Boga Sampir iki nek ora sampeyan. Najan tata lar iki Semar iki kaya ngene ning iki titisaning Sang Hyang Ismaya, dewataning kabagyan. Lah kok iso-isoe momonganmu Prabu Puntadewa mbok umbarke main dadu mongko kuwi disering ratu sing ditohke negara. No. Iki piye to? Aku ya bingung. Wis malah nangis. Wong tuwa nek masalah ora mbok pecahne malah nangis to. Ku wis cetha, ngono to. Nek sing jenenge wong main, maling, madon, madat kuwi laranganing negara. Madat ku nyeret narkoba. Sapa wani konangan narkoba cemplunge ning nggon pakunjaran. Ngono to? Madon kuwi seneng wedokan, mendem wedokan. Tan wurunga seneng madon iku mau ngrusak rumah tangga ngerti ora? Maling apa meneh kuwi kriminal. Ya main ora eneng critane wong main marai sugih mo. Kuwi golongane mo 5. Ngerti ora? Ngerti ora reng? Ayo ngerti, kuwi kabeh-kabeh yo ngerti. Ning enek lho, mo 5 sing malah marai penak. Kowe kuwi apa ya, Bang? Kandhani ya. Eneng mo 5 sing marai penak. Ya kuwi mo 5 madhep mantep melu mangan mara tuwa kuwi penak. Nek kuwi malah nek sing ngarani mo 10, mo tuwa macem-macem mantu minggat tak dadekne mo 15. Mara tuwa mati mantu melu maris. Kuping gambleh to, Ger. Aku ki susah kok kowe malah doping clebung ngono kuwi piye, Kak? Ya ora, malah aku mau Petruk mau lah. Babar-babakan mo 5. Ora mau ki ben tanggung jawab. Piye mo? Kowe nek angel-angelan wah tak tuntut muka hukum pisan lho, Mong. Aja to, Dene. Bapak iki wis sepuh meh sepiyun kok malah mbok tuntut iki piye? Ya bener aku iki mau abdi pamomong. Ane wong aku ki ya ming batur. Batur ki pangembating catur. Mongko sing sukang dadu ki sinuwun. Sinuwun Prabu Puntadewa kuwi ratu. Endi ana ratu ki manut karo Semar apa ya ana to? Sing jeneng wong momong ki mau ya mung sebatas mengingatkan, meluruskan. Yen sing dielingke ku mau padha gelem yen sing dielingke moh mesine aku karo kowe iki ya ora iso apa-apa Dul. Risang Mahayogi sawusing semet dimungguing atrapan dangu widiling kasangka saking angraning wukir aklaring karnan tiasira alon widiling kang sabda amit-amit pasangane mantabe tulung kula nyuwun tulung kiyaine kula nyuwun tulung mengke riyen to Sang Resi ndika niku sinten sampean niku sinten kok tulung-tulung padha mlayu gemeruduk niku kula niku nami kula Resi Dumya ing pertapan wana kamyaka mriki. Nah terus sen wigati napa Sang Resi? Niki griya kula. Griya kula patrabaan kula menika dipun risak dening para Danawa. Sami ngrisaki pasanggrahan sami ganggu menawi kula menika tapa Kyai Ndara. Ndara Arjuna niki pripun?
kathah dano ingkang risak wana ndara ya Sang Resi padha sumingkira arsikane para Danawa Sang Resi mulat mara sang paraswet munira kamanung kan kasepan ing kae musuh an padha kadang yoto wang anawang wanae ya lemi pumangyo aman ayo Sang Resi dodong mlayu Sang Resi wengi mung ngibadah maca weda nganti brebeken kuping ayo endi para sak patenane saiki Danawa aja ganggu para Brahmana lho wis sapa bagus paneng Panduraden Arjuna aja cedak-cedak celeng keboloten endi Resi Dumya Arjuna bangsa lakon dadi memangsan wah wah Tembok tekeli tangan, aduh, disabut benderaiku. Arjuna. Mangkono diamang para Danawa. Wah. Ana Satya bagus endi Satyan ayo aku mlebu bagus ayo para Danawa maju leganing ati ayo ndi sampun aku ya ora wedi aku tak enteni ana kene ndi jenenge Bima iki kaya aku ora temit ngak ayo aku juraning para raseksa juga kurang wedi karo kowe Bima mati
Aja ora mundak kewalas. Aja takon ora. Aku mah teluk karo kowe, Bima. Ah. Mekaten gantaring carita budaya wayang digital. Ing Abisa Kandha nyuwun pamit, mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.